Kita mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la rasulillahi wa la ba'dah. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. Para Bapak Ibu jamaah salat Isya rahimakumullah, jamaah pengasan rutin wonten ing malam Rabu insyaallah ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Semoga wonten ing kesempatan dalu menika saderengipun kawula matur sepindah kula tansah mulyakaken orang syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kathah sanget nikmatipun dumateng kita sedaya, baik menika nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmatul as-sihah. Saha bukti ingkang jelas wonten ing dalem menika kita dipun paringi nikmat yukhadiruna bisabilillah, dipun golongaken dening Allah kita termasuk hamba-hambanipun ingkang purun berjuang wonten ing agamanipun Allah. Di antaranipun kita ngerawi pengaosan rutin tiap malam Rabu. Mugi-mugi saestu pinanggihan kita wonten ing kesempatan dalu menika wonten ing tanggal 13 bulan Saban warsos 1923 Hijriah, pinanggihan ingkang beto manfaat maslahat fid dini wa dunia wal akhirah. Allahumma amin. Kaping kalipun salawat dan salam ke Allah tansah paringaken dumateng Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, dumateng para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dumateng biyanten-biyanten ingkang tansah istiqomah wonten ing agami Islam menika dumugi ing akhir zaman. Lan kula tansah derek doa, usung doa, mugi-mugi para Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang rawuh wonten ing kesempatan dalu menika ingkang nyempataken wektalipun kangge pangaosan rutin tiap malam Rabu, mugi-mugi kita dipun golongaken dening Allah Subhanahu wa taala termasuk hamba-hambanipun ingkang istiqomah sedaya dan agama Islam sampai akhir hayat kita. Allahumma amin. Wonten ing kesempatan dalu menika era-eranipun fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Mangke sagedipun bika wonten ing Al-Qur'an wonten ing surat Al-Baqarah ayatipun 758. Mereka diperceritakan
Wali kulli wij'atun huwa muhaliha fastafikhul khairat. Nah, wonten ayat menika dipun perintahaken dening Allah Subhanahu wa taala kita di dalam hidup menika berlomba-lomba di dalam kebaikan. Langkung-langkung menika sampun malam tanggal 13 bulan Sa'ban. Nek tiyang Jawi nggih bulan Ruwah nggih. Berarti Ramadan sampun kirang langkung tinggal 17 hari atau 16 hari malih. Kita berarti kedatangan tamu ingkang paling mulia. Dipun sebutaken Syahrul Mubarak, bulan ingkang penuh berkah saking Allah Azza wa Jalla. Niku khusus di bulan Ramadan, Syahrul Mubarak. Bagi wonten dalilipun wonten malam ingkang sangat istimewa nalikanipun kita menika beribadah, pahalanipun kados 1000 bulan. Menika sanadika Allah Azza wa Jalla di dalam surat Al-Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfis syahr. Mungkin sagedipun tingali wonten surat Al-Qadar, malam kemuliaan menika nilanipun kados 1000 bulan. Menika khusus di bulan Ramadan dan tiap-tiap bulan Ramadan ada. Nilanipun kados kurang langkung 83 tahun, masyaallah. Menika khusus dening Allah Subhanahu wa taala dipun paringaken dumateng umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk kita. Berarti menawi di 10 akhir di bulan Ramadan saged menika malam-malam ganjil iki. Semoga kita kathah sedekah, saged membaca Al-Qur'an, menghatamkan Al-Qur'an, salat malam kita. Semua kebaikan ingkang kita tedahaken nilainipun nalikanipun kita saged pinanggihan kali malam Lailatul Qadar nilainipun kados 1000 bulan. Masyaallah. Mulane umat Rasulullah itu umuripun di antara 60 sampai 70 tahun. Tapi ada satu malam yang paling mulia, menika malam Lailatul Qadar. Iki umuripun pun kita tahu dan Pak. 70 Pak. 85. Masyaallah. 8 bonus sementara. Kalau Rasulullah 63 tahun lebih 4 hari wonten sirah. Setelah itu Abu Bakar 63 tahun. Berarti sing umure sampun 63 tahun punjul 4 hari niki pun lampune kuning. Hati-hati Pak. Ada bagi. Nah, niki monggo. Nek tiyang sepuh-sepuh atus bapak niki sareng ibadah, sareng ngaji dalem niki pun pantes amargi napa kita badhe mati. Pun pas matine bekalipun amal soleh, amal kebaikan, termasuk dari niki panjenengan ngaos pangaosan niki bukti keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah rahmatullah, moga dipun sami pun santai mawon. Iki boten suwe Pak niki. Paling mungkin jam 8:04 atau 20 pun insyaallah rampung. Bagi saudara kita wonten ingkang meninggal dunia nggih, iki Bapak-bapak, iki Ibu sampun siapan wonten ing dalemipun nggih kita takziah nggih mempersiapkan. Bapak sinten namanya? Bapak Marto. Namun begini mati dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Alang sumawon nggih. Monggo niki kula namung ngingetaken para ibu ingkang mungkin tesih kagungan tentang Ramadan
utama ibu ini. Kayak di sahur. Utang ibu dipun sahur. Semanten iki Bapak nggih, isin diutang Ramadan. Sinten mawon tempat dipun sahur. Amargi bulan Saban ini kita niku berpacu di dalam kebaikan. Kita sampun nandur napa kebaikan. Oke, Ramadan dumugi kita sampun munduh kebaikan kampil. Nindakaken napa wonten Ramadan dipun paringi napa? Kegampilan, keikhlasan. Apalagi nek kita badhe dateng Ramadan iku nyambut tamu ingkang paling agung, kita sampun seneng, niki tandhanipun iman kita kiat Pak nggih. Kalau tamat Bapak, niki Ramadan dugi seneng apa susah? Insyaallah senang Pak nggih. Ibu, Bapak seneng apa susah? Ibu halo Mbak Ibu. Mbak Putri. Halo. Oh senang ya, alhamdulillah. Jadi imanipun kuat nih. Tanda iman kita sehat. Tadi dalilipun yang jelas wonten hadis sahih riwayat Bukhari wa Muslim. Man soma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sinten ingkang nindakaken saum wonten bulan Ramadan landasanipun setunggal iman kanthi iman kepada Allah waktu saban mengharap ridha Allah, mengharap pahala saking Allah, dosa-dosane ingkang sampun badhe dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Alhamdulillah. Iki nyenengaken. Termasuk mangke salat malam nggih, salat tarawih, salat witir. Mangke kita niku biasanya mboten salat tarawih witir sore. Mboten salat malam sore. Wengi ya ora salat turu. Iya ta, Pak? Ini yang awam kita itu nek jane saged sepertiga akhir malam. Nek saged niku. Nek mboten saged nggih pun awal malam nggih bar Isya langsung biasanya tarawih sama witir. Niki ngeten dalil mangkoma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sinten ingkang nindakaken salat malam di bulan Ramadan landasanipun imanan wa ihtisaban dosa-dosane badhe dipun ampuni, dosa ingkang lalu. Alhamdulillah. Memang leres janji Rasulullah. Di bulan Ramadan itu pintu jannah dipun buka. Napa kebaikan itu penak Pak Bu. Pun contohnya pun di mawon masjid pundi nek malam pertama di bulan Ramadan pasti penuh. Bahkan kadang boten sedih lagi ngangge taruh. Gitu Pak. Masya Allah. Jadi iman itu kuat Pak. Sakit dari awal sampai akhir tetap di masjid penuh, insyaallah itu dosa-dosa badhe dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Nah saiki kita lajengaken nama lain saking bulan Ramadan. Nama lain saking bulan Ramadan. Napa niku? Syahrul Siyam. Bulan dipun wajibaken kita nindakaken siyam. Jadi siyam niku wajib hanya di bulan Ramadan. 1 bulan penuh. Monggo. Lan iku perintahipun Allah nggih wonten ing Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayatipun pinten 183. Iku syariat dipun wajibaken kita dipun perintahkan yang iman iki nindakaken saum Ramadan. Bagi saged dibuka ayatipun Allah ngendikaken a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan kamu untuk melaksanakan siam di bulan Ramadan. Wajib hukumipun. Sing dipun timbali ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Kita kan tidak akan siap.
Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, atau siam iku dipun wajibaken piyantun-piyantun saderengipun Rasulullah sinten saking Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa dan seterusnya. Termasuk Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan tujuane napa nindakaken saum boten sanes la'allakum tatakun supados kita dados hambanipun Allah ingkang bertakwa. Coba tunjuk ini. Nggih, monggo. Oke, sing ngantuk nunjuk lagi. Ampun ngantuk nggih. Aku enten Pak nggih. Ngaji langsung dugi turu nggih enten Pak. Saya kesel iki, tapi tidak alhamdulillah nggih. Ya sebut-sebut tadi terus Pak mati sinten mau nggih. Pak Kakung iki Pak semangat Pak. Kalak iki Pak. Alhamdulillah nggih. Terus langsung nggih. Dan tujuannya tidak akan siang. Niku mboten sanes la'alakum tatakun ben dados sahabatipun Allah ingkang takwa. Lah bekal iku sing paling sae nggih takwa. Mangke sakiripun ningali wonten Al-Qur'an wonten ing surat Al-Baqarah ayatipun 197. Allah ngendikaken wa tazawwadu fa inna khairuz zadi taqwa. Berbekalah kamu, kata Allah, sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Jadi kita niku urip ning donya niki Pak Bu, sedaya jamaah, kita paken pados bekal. Sing ngendika Allah, ken golek apa sangu. Lah sangu niku ngendikanipun Allah sing paling sae terbaik, ya bahasanipun Inggris the best, yang terbaik napa? Takwa. Niku sing ngendika Allah. Nggih. Terus kita urip niki pengin mulya donya, mulya akhirat, kita mulya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dados sambanipun Allah yang paling mulya. Kita bikak wonten surat Al-Hujurat ayatipun 200. Ayatipun 13. Allah ngendikaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna akramakum indallahi atqakum. Iku sing ngendika Allah. Satempunipun piyantun ingkang paling mulia di sisi Allah yaitu orang yang takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Terus lajengipun kula dongane siraun iki mugi-mugi termasuk hamba-hambanipun Allah ingkang paling takwa. Allahumma amin. Terus lajengipun pakaian niku sing paling sae nggih takwa. Mangke sakiripun buka wonten Al-Qur'an wonten ing surat Al-A'raf ayatipun 26. Jadi kita niku duwe pakaian nggih. Niku sing ngendika Allah Azza wa Jalla, pakaian niku sing paling sae. Nggih, zalika khair. Dan pakaian takwa itulah yang paling baik. Allah mendikatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam, qad anzalna 'alaikum libasa yuwari sawatikum warisa. Wa libasut taqwa dzalika khair. Hai orang, hai anak cucu Adam, ini sing manggil Allah. Nah, kita anak cucu Adam ini. Hai anak cucu Adam, sesungguhnya kami Allah Azza wa Jalla telah menyediakan pakaian untuk menutupi auratmu dan untuk perhiasan bagimu. Berarti pakaian niki gunanipun niku menutupi aurat dan untuk perhiasan bagimu. Ben kita indah. Tiang sepuh jelas sediakan
ajine diri wonten ing lati, ajine jiwa ten busana. Allah ngendikaken pakaian itu yang paling baik wali baksud takwa. Menika pakaian takwa, dan pakaian takwa zalika khair, itulah pakaian yang paling baik. Berarti takwa itu pakaian sing paling terbaik. Itu sengendika Allah wonten ing surat surat Al-A'raf ayatipun 6. Mungkin saged dibika dan Oke, jelas nggih, Pak? Jelas, Bu? Berarti wau bekal itu sing paling sae napa? Takwa. Tiang sing paling mulya di sisi Allah, tiang takwa. Pakaian yang terbaik adalah takwa. Tujuan nindakaken saum la'allakum tattaqun. Supados kita dados hamba-hamba Allah ingkang bertakwa. Langsung iki cepet mawon iki. Tapi Mang Mesem lho najan Lombok larang ya Mang Mesem. Minyak larang Mang Mesem Pak iki. Amargi napa Pak iki? Nek jenengan iku purun mesem iki tandane napa? Imanipun gesang. Amargi napa? Senyummu kepada saudaramu sedekah. Jadi pun sedekah jangan Pak. Tapi enten dalan ampun guyu ki ambak, bahaya nih, Mang. Bu, ampun mesam-mesam dhewe dalam. Iki bahaya nih. Pun langsung. Terus nama lain saking bulan Ramadan sasampunipun Syahrul Siam, bulan dipun wajibaken siam, napa? Syahrul Quran. Bulan dipun turunaken Al-Quran. Dalilipun wonten surat Al-Baqarah ayatipun 780 sekawan. Sahru Ramadan alladzi unzila bihil Quran hudal linnasi wal bayyinati minal huda wal furqan. Iku dalil bulan Ramadan bulan dipun turunaken Al-Quran. Lan monggo miji wonten Ramadan juga saged mengkhatamkan Al-Quran. Nek ber napa salat tarawih witir jenengan tadarus niku maksudipun membaca dengan artinya Pak ya, saged saat ini. Atau Pak nggih dipun renungaken nggih, dipun ngertos maknanipun dipun amalaken di dalam kehidupan. Iku jeneng tadarus. Lalu monggo nggih saged satu hari itu katam gampil Pak. Setiap ba'da salat jenengan 2 lembar. Ping 5 itu 8 lembar. Wis katam. Tapi kadang-kadang jelas sing ora sempat. Nggih mboten? Nah, jadi niku menurut sing pun mau saya cepet Pak wis. Niku 1 jam kirang seprapat pun 1 juz Pak. Niku pun biasa maos, pun nanya. Apa sing pun hafal-hafal niku masyaallah Pak. Cepet Pak, mboten sak jam. Hafal apa kados ngomong ngoten Pak. Semua isi Al-Quran sudah dihafalkan di otaknya. Dan jangan kita menghafalkan Al-Quran karena apa? Benjing di akhir zaman Al-Quran pun boten enten tulisannya Pak, kantun hafalan jenengan. Jenengan pengen selamat saking tipu daya dajjal, hadisipun Bukhari Muslim, menghafal suratul Kahfi ayat 1 sampai 10. Pun hafal nih Pak. Niku jenengan akan terselamatkan saking dajjal. Iki bus-busan dajjal menatep Pak. Pun kathah. Napa? Wong kan ngaji sangene mboten ilang. Kemaksiatan merajalela. Gitu Pak. Wis saiki ora sah dados. Jenengan teng Solo Baru rumah sakit Indrianti tingkatipun itu Pak. 28 30. Nah niku tanda-tanda kiamat. Rumah sakit apik kondisine wong loro. Lha iku tanda kiamat iki. Betul tadi kata tiang putri ingkang nyanyi Pak. Wis tanda kiamat. Wis kata. Nggih. Masyaallah. Tanda kiamat itu seorang pemudi kata sing pacaran. Bahkan di akhir zaman mengke kitab Huru Hara akhir zaman tiang zina niku tiang muslim niku diwafatkan Allah di jalan-jalan. Terus ndurutin belisin. Halo.
Bola semua ini. Sahrul Quran, bulan dipun turunaken Al-Quran. Hadisipun Bukhari Muslim, wonten kitab Riyadhus Shalihin, setiap malam di bulan Ramadan nalika Rasulullah sesuke wae niku piyambakipun napa nggih? Murojaah. Kali sinten? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu gurunipun Rasulullah. Ustadzipun Rasulullah. Nah, makhluk Rasul Allah sing mulya yaitu malaikat Jibril, penggulunya para malaikat. Oke? Bonan semawon. Oke, bahkan enten lagi tiyang ingkang sampun mempersiapkan diri pun kangge Ramadan itu sampun menyiapkan hartanya untuk maringi buka Pak. Karena menyambut bulan Ramadan. Sampun wonten lagi. Oh ini untuk buka ini hari ini pun disiapkan mulai sekarang. Atau lagi, mulai ibu, intinya wonten giliran buka mang seneng niku hadiah kangge janjenengan. Benjing sing unduh panjenengan kiambak. Karena harta itu yang kita sedekahkan, kita infakkan, itulah harta kita. Kita bukan infak, bukan sedekah. Itu kita titipkan di jalan Allah. Ada nggih? Ya betul percaya. Niki sing mari napa kipas angin niki jenenge Pak AC. Oke, kula titip niki benjing mangtake wonten akhirat. Syaratnya mati sik. Saya semua, ya Allah, dulu saya titip niki AC Pak. Pada hari saya minta. Enten langsung di Allah diparingi. Bahkan lebih kata. Itu Pak. Jadi lebih duit mang dititip ke masjid dan yatim piatu, nggih, atau teng rumah-rumah Quran itu masalah berkah nggih. Guru penjalan berkah. Enten Pak jawanipun Nabi Ibrahim bin Pak nggih. Atau Nabi Musa, insyaallah enten. Tiang seorang muda yang dikatakan oleh malaikat pencabut nyawa, dia pemuda itu akan mati di surga. Kata Nabi Ibrahim, dan dia mau nikah. Dia mau nikah. Kok di nanti sudah nikah paginya kok mati-mati. Ternyata apa? Pemuda itu sebelum menikah dia menginfakkan hartanya 7 dirham. Diparingi sinten? Dumateng fakir miskin atau yatim piatu. Dan didoakan dia dengan doanya itu sampai umur 70 tahun. Anjir sampai 74 tahun. 80. Wah, berapa puluh Masya Allah. Kudune sesuk mati tapi setelah dia mensedekahkan hartanya 7 dirham sampai 70 tahun masih hidup. Maka takdir itu bisa ditangkis dengan doa. Oke. Doanya orang banyak insya Allah makbul. Lebih jenengan mungkin maringi buka bersama nggih, ibu-ibu, bapak nggih, niku maringi tiang niki sing dugi tiang pinten Pak? 100 ngaten mawon. Jenengan itu pahalane tiang 100 lan pahalane saum jenengan boten dipun kurangi. Alhamdulillah. Niku seketika Rasulullah. Nggih, seketika Rasulullah. Kita harus yakin. Mulai saat ini mang siap-siap. Sahabat kita lanjutkan kirang 10 menit. Cepat Pak ya. Oh langsung sak samunipun Sahrul Quran. Nggih, Sahrul Quran dipun sebutaken malih Sahrul Rahmah. Bulan dipun turunaken rahmah. Napa? Kasih sayangipun Allah. Nah niku kedah kita patosi Pak nggih, di dalam kehidupan ini kasih sayang Allah itu kita kedah matosi. Mamatis kasih sayang Allah dengan apa? Kita nderek sunahipun Rasulullah. Ittiba dumateng sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nderek sunah niki pasti kamu akan dicintai Allah. Karena jenengan nderek sunah niki para ulama ketika kados jenengan iku numpak peraune Nabi Nuh. Nek mboten purun numpak naik kapalnya Nabi Nuh, maka kamu akan binasa, kamu akan hancur, kamu akan tertinggal. Nah, itu lagi. Jadi jelas dari sunnah Rasulullah dan orang itu masuk jannah karena sesuai apa yang dicintai, dipun cintai. Dari pun surah Al-Imran adipun 3 dosa setengah. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah.
kasih sayang Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kok niku dalipun. Ya, orang masuk jannah surga tak dungane sedaya biji masuk surga. Allahumma amin. Insyaallah Pak. Dan juga rasa nyambut enten jannah betul nyambut gawe Pak. Bu nggih, ora nek WC. Dadi nek mangan minum bersenang-senang. Makan minum tapi jadi sendawa. Oh, keringet. Dan keringetan jenengan sing masuk jannah niku baunya wangi seperti minyak kasturi. Masya Allah. Nah, wangi. Saniki jannah 100 pun mampu penguk kita. Benci wonten jannah boten 100. Terus jenengan jaluk napa langsung teko. Terus buah-buahan niku mangkene teng medun nggih. Teng isor. Jaluk apa? Langsung ya Allah saya minta anggur ya langsung jeblok teko. Pun jaluk napa man langsung teko. Dalam tafsir Ibnu Katsir, batang-batangnya pohon di jannah itu semua emas. Diperuntukkan sinten? Idat lil muttaqin untuk orang-orang yang bertakwa. Nah niku Pak. Berarti orang takwa wajib masuk jannah. Pak nggih. Oke. Nah, terus kata Abu Bakar As-Siddiq, hidup ini gelap. Hidup dunia ini sudah gelap. Apa? Kubur dunia. Lah penerangnya apa? Takwa pun. Nek jenengan wong takwa, hidup penuh permasalahan umum saged terang dengan jalan takwa. Nah, lan tiyang takwa itu sedaya masalah pasti akan teratasi. Rezekine lancar, Pak. Nggih, rezekine lancar. Napa? Warzuqu min haitsu la yahtasib. Rezekine teko dari arah yang tidak disangka-sangka. Tapi Allah mendikatakan setan itu godane kita untuk Al-Quran sebenarnya pun saking depan, saking belakang, saking kanan, saking kiri, semua arah menggoda kita, menggelincirkan kita supados kita dados sampun Allah ingkang bermaksiat, ingkang napa mboten purun ibadah Pak. Ngaji malas teng masjid, malas duit-duit medit. Berarti kula tugas setan. Nah, itu banyak manusia tertipu, Pak. Gitu? Nah, begitu sing rawuh mboten tertipu. Allahumma amin. Pun langsung. Cepet Pak, kurang 5 menit ya. Kula cepet aja niku. Pun meneh jenengan pengen entuk rahmat Allah asring doa. Doanipun Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tiang ingkang entuk rahmat Allah niku tansah dipun paringa petunjuk. Nah, ngaten Pak nggih. Setiap pada salat 3 kali doa niku. Nek jenengan di dalam hidup niki kare dulure sama muslim mboten duwe iri dengki. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Pun niku doane. Ana Pak nggih, nek jenengan donya entuk akhirat itu Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pun pinter kabeh. Enggak, pun apa terus niku? Niku jenenge doa sambut jagat. Pun langsung. Nek jenengan dosane akeh gambil. Rabbana dzallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nek jenengan pengen dadi anak saleh salehah, anak saleh niku setiap pada salat dongane wong tuane Allahumma firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. 3 kali minimal, tak terbatas. Kata Pak ya? Banyak berdoa nih anak, nggih, sedaya mawon monggo banyak berdoa dumateng tiyang sepuh kita. Tiyang sepuh kita niku karena dereng paham agama Islam, dipun siksa wonten alam kubur, disiksa. Dihentikan oleh malaikat. Ya malaikat, kenapa saya hentikan siksaannya? Loh, anakmu yang soleh mendoakan kamu, maka saya hentikan siksaannya. Loh Pak, dengan doanya anak, Allahumma firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mereka mau buka wonten Al-Qur'an wonten ing surat Luqman ayat 12 sampai 19 kalau gitu. Mau buka niku. Tentang nasihat Luqman. Luqmanul Hakim pun masyaallah Pak. Termasuk birrul walidain, tentang mengandungi pun seorang ibu wahnan ngalap wahnin susah biasa susah. Ngerti ya? Terus menyapenya umur 2 tahun. Nah, mulane monggo nek umur 2 tahun ibu sing tesih menyape gitu. Gadhe putra nggih.
niku ampun disampe selama 2 tahun. Ampun dikai susu sapi sih, Bu. Mulane nek lagi seteko wis dikai susu sapi. Mulane lendo tukokno gas. Ya betul. Halo. Nah, itu salah Ibu. Ampun. Susui dulu. Selama 2 tahun. Napa nggih Bu nggih? Iku ta Al-Qur'an sing ngendika Allah. Masya Allah. Ibu niku wonten 3. Mengandung, menyusui, melahirkan, mendidik. Enten 3 Pak, Ibu nggih. Mengandung, melahirkan, menyusui. Bocah nggih, nek bapak setunggal. Urun. Mulai Rasulullah itu dikutangati, ya Rasulullah, siapa orang yang sinten manusia piantun ingkang getah utawa peteni ibumu sampai 3 kali, umimu, lagi bapakmu. Bapak nomor 3, Pak. Nomor 4. Nanti nggih berusaha meri. Tapi kalau ngijabne bapak. Nggih? Nah. Sehingga ngijabne bapak. Pun langsung mawon kirang 3 menit. Cepet nih Pak nggih betalen Pak. Langsung sasampunipun Syahrul Rahmah, Syahrul Maghfirah, bulan dipun turunaken ampunanipun Allah pun. Kira nyuwun pangapunten dhateng Allah ing Ramadan monggo dipun kataken nggih. Ndonganipun kathah, istighfaripun kathah. Mula wingi kita sampun kaji segede tentang kunci-kunci kesuksesan dalam hidup ini napa? Banyak istighfar. Tiang sepuh dipun angkat derajatipun dimasukkan jannah oleh Allah Azza wa Jalla dalam hadis sahih Muslim karena istighfarnya seorang anak. Ingkang hasil istighfar mendoakan kedua orang tua. Monggo kunci kesuksesan dalam hidup ini pertama istighfar. Astagfirullah wa atubu ilaih. Ikan nomor kali apa? Tolabul ilmi sa'i ngaji kados dalem iki. Napa boleh? Sedekah. Napa boleh? Salat duka. Napa boleh? Salat malam. Napa boleh? Birrul walidaini. Napa? Haji umroh. Napa boleh? Silaturahim. Kata Pak ini kunci kesuksesan. Nek jenengan saged hindari insyaallah urip jenengan sukses. Allahumma amin. Niki dengan terakhir nggih Syahrul Maghfirah, bulan ingkang penuh ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Pun niki mawon ingkang kawataraken muga cepetaken amargi enten misteri ingkang dipun panggil dening Allah Subhanahu wa taala. Kita badhe siap teng mriku nggih. Menawi mungkin iki mawon bantu kula dongaaken mawon panjenengan sedaya niki dipun paringi sehat sedaya jasmani rohani. Ingkang nandhang sakit napa kemawon dipun paringi kesembuhan dening Allah nggih. Kantun sarasipun Allahumma amin. Mugi-mugi anak-anak kita din Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken mari ingkang saleh saha salehah Allahumma amin. Lan usaha napa mawon ingkang panjenengan usahaken dipun paringi kesuksesan, sukses dunia, sukses akhirat Allahumma amin. Dan yang terakhir mugi-mugi panjenengan dipun tobehaken saking penyakit napa kemawon Allahumma amin. Kadang mugi-mugi wonten manfaatipun. Lan kula doaken panjenengan saged pinanggih kalih wulan ingkang dateng menika bulan Ramadan. Allahumma amin. Billahi taufiq wal hidayah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nasrullahi wal fathul qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.